mudhun. Buka. Mudhuno. Waduh. Ampun. Berhenti. Mbok wong edane iki siji wae to. Nah. Kowe mundur kono. Rasa maju-maju meneh. Ulo mundur. Heeh, kowe mundur wae kono. Wis taken dawuh. Menawi tumbak Kiai Beret sampun ketemu mangke kula dipun kabari. Wis kono mau tak goleke. Wah jenenge wong edan kok ngono ki. Aduh. Sapa jenengmu? Ampuh tenan, Mbah. Ya wis kono mundur kono. Rasa upah ampuh. Sing siji ora mulih artine mati. Arep maju perang apa ora? Kowe iki arep maju perang apa ora? Lah nggih perang to, Mbah. Masa ora perang? Aku tekan kene wis ado-ado bareng mobil. Masa ora melu perang ya rugi, Mbah. Arep golek rasa baru. Apa? Rasa baru, Mbah. Wis bosen nang yuk. Ya wis kana gek maju perang. Aku serang merata saya merata impian podo. Aduh. Oh my god. Sampai ke sama Mas, ya ampun brengsek ngantuk lewat sama. Ya ampun dadane kok murah. Koi. Suwe. Sopo. Aduh, suaranya bikin hatiku bergetar. Ya ampun ganteng orang zaman-zaman ya Mas. Iki sopo? Takon marang aku ditepung ya bae. Aku nek lanang sukin nek bengi sukin. Sowo. Nek lanang. Nek awan sukino nek bengi sukini. Awan sukino nek bengi sukini. Heeh, maksudnya kayak perangnya. Wis jam piro iki wis jam piro. Mengko dah selak isu nek wis isu mengko wis ora ono semangate. Mas. Mbak turun sini dong, sini juga bandara loh. Ya ampun. Mas senduk ngono. Marake kelingan sing ora ya ampun. Mas apa Mas? Ya ampun bersisik. Bersisik tipis-tipis mesti rontok ngono sensasi Mbak. Iki rada bersisik iki turunan